Sing jenenge corona wis gawe urip ora genah-genah. Geger-gegeraken kahanan, kabeh-kabeh dibatesi. Arep nyambut gawe wae ora ana sing akon. Jane karepe sitole anggar badan tasyano jago. Wingi ngabari ora siap bali. Wis jam pira iki ya mene mamake urung menehi wedang. Mamake! Mamake! Ngapa sih, Pak? Bengok-bengok wis jam pira ya mene urung menehi aku wedang. Apa? Bengok-bengok sini-sini karo tanggane. Cukup, Mas. Nah, iki wedangku. Monggo, Pak. Blosot. Si. Ki wedang apa iki putih yang ini? Ki kopi cap apa yuk? Kopi. Zaman corona ngarani kopi. Ya wis ngana, golek no. Nggon kae warunge Bu Yati wis buka, dalan-dalan wis buka. Entar golek kopi. Pak abang anu bae, Pak. Sisan gawe tuku kopi ya sisan nang nggon Pak Lurah nyuwun surat izin karep menggane sitole iki, Pak. Yo. Di Jakarta. Ya wis ora apa-apa iki, Bu. Ya saiki yo. Ya. Ini masker dia. Iki nggo masker dingin ya. Iki sing nggo sabun. Ya, sing nggo yuyun iki ke bisa ditumbah maning iki kain. Ya, sakit dokur, Bu. Iki sakit dokur. Berat kan dingin yo. Ini berat badan, Bu. Suhu watu teh. Tene, maju. Yuyun 36,4. Air. Kang sabun pira piye? Pada jebule jodoh mancen. Nggih, 36,4. Kue arek jagong aja melumpulan kaya kono, kue sana tandani. Jal, Pak Sapur sing rene. Nah, kaya kono. Jajaran bae, jajaran terus. Apa sih, Bu? Prikan apa? Nyun sewu, Pak Lurah, Bu Lurah. Kaping sepindah pulau semeriki kalian mama ke bade silaturahmi mumpung lebaran ya. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin ya pada-pada yang karo kelurah kan lu putih wong tua mengcok anane jaluk tolong kongkon yang tinggal ngapura ya dilebur wene dinari ayat ye kosong-kosong. Gaya kaping kali, Pak Lurah, Bu Lurah, kalau kangen kalian tole badhe nusul wonten Jakarta, Pak Lurah. Wis aja kaya kue, ngurung kena. Ngendikane kok new normal, Pak. Sing dimaksud new normal kue, sepisan. Harus ada perubahan perilaku. Sing jaman biyen karo saiki. Maksude wong saiki ke kudu nganggo protokol kesehatan. Mulane aja giri-giri nongso Jakarta kan. Tapi sering parah lagi Pak. Kondisi ya nyong tak nunggu pengumuman saka Pak Bupati, Pak Camat. Nek Pak Bupati, Pak Camat wis marengake, dheke pranah nang Jakarta ora apa-apa. Marengake demi kebaikan kita bersama. Kita ora seni Jakarta dhisik. Ada siki ya. Bisa telepon, bisa video call, ora apa-apa. Tapi nyuwun sewu nek Pak Lurah, Bu Lurah, kula kan sampun wijik. Nggih, biasanya lebar wijik nggih. Ma, salah biasa. Ken piye Pak sampun kuwi? Sing sini nyong wis nyambel yo. Oh, nggih, Bu. Pun ngeten sane sing sambel Bu. Sambel bae, sambel. Ayo, nggih, tunggu. Kita kembali ke tempat.